budaya badhe ngaturaken menggahipun obong dupa dening para sesepuh dalasan para aji sepuh lan uga ngaturaken menggahipun gara-gara. Dhisik lenggah dhisik diaturke monggo Bapak kajibah wonten ing dalu punika wedal kawula semanggaaken menggahipun obong dupa lan ugi gara-gara jaranan restu budaya. Om Restu budaya manwa, restu budaya manwa. Oh, kobong man kobong. Hop. Ngono gomblek suarane. Kang ngidap-ngidap ya. Oh, jemar sak jroning langit ya, Pak. Duh Gusti Hyang Maha Agung ugi paparing wahyu kabagyan paparing wahyu kamulyan sirna sukertaning ati sirna sukertaning ati sirna sukertaning Allah sirna sukertaning Allah. Pandhating para sesepuh dalasan para pini sepuh paguyuban restu budaya ya men nggih. Kang sampun tumuju wonten sajroning sanggar pamujan lenggah madhep mantep wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Maha Kawasa lan ugi lumantar saking Aning ciptaku Kang Haning Kam Cipta mandeng wonten sak pucuking grana nyuwun dumadi wonten ngarsanipun Gusti wonten ngarsanipun Pangeran Kang Maha Agung Kang Akarya Jagat lumantar saking kuku sing dupa kang kumelun nyingkrihake sedaya sakabehing bebendu ingkang samangke badhe kanggo gawe ana sajroning alun-alun restu budaya wonten dalem mriku. Halo basa bakti dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Suci. Lenggih Kang putra-putri tansah mangya rahayu. Kalis ing sabikala lan uga samangke. Pinangka aturing kawula atur pepuja. Sugih wonten ing dalem menika anyingkrihake sakabehing pedhut angin daru kang ampak-ampak ana sajroning alun-alun dalu punika ya mangga. Bebasan mendung putih padha nyisih, mendung abang padha nyimpang, mendung weteng padha meneng. Lalu kau samangke kawula mandhat wonten sajroning panti busana pengkang samangke paring lemara. Dumateng sedaya para winasis dalasan para putra putri restu budaya kakung sumawala putri. Kawula tansah pikantuk nugrahaning Gusti kang wujudipun pecut Kyai Samandiman. Kang upat-upat benang lawe
kang samangke pecutke gunung jugruk segarasan. Maneka warna wujude maneka warna cacahe ilu-ilu bangas mati tetek melek lan uga sak tinunggalane wae. Asama wacalan uga ana singa bareng Sirna. Sasampunipun sira rasa gandha rasa lamun bali ana kanangmu dhewe-dhewe enggak. Wah. Lamun ora bali aku kena dendune Allah. Darumala embabar kasang saya pating baringe siyong isis ampa-ampa kang kebawa welang tinulak sang napa kadhep kerep dahulu kasirep larap sadara sirna larap sadara sirna sirna saking sukertaning alam ya malu Bali panas manwe panas ger waduh manwe matur suwun ya man aku tak Bali siji-siji sing alon-alon wae op iya op lah darupala embabar kasang saya pating baringe siyong isis ampak-ampak kang kebak welak tinulak sang tapa kedhep kerep dahulu kasirep larep sadara sirna. Ayo nger sira Bali. Lamun ora Bali tampan ana pusaka nira kang wujudipun pecut Kyai Samandiman. Jagat katon padang gilar-gilar kang sumunan katon nyumunari wonten sakjroning alun-alun restu budaya man. Lha niki mekaten kala wau mengganggun wonten obong dupa lan ugi gara-gara paguyuban restu budaya wonten panipun Bapak Bibit. Dalu punika sepindah malih niki ngaturi rawuh dening panipun Bapak Yani dalasan Ibu Ika sak keluarga kepareng dening para rawuh, para penonton sedaya katuran lenggah ingkang sekeca dalu punika sesarengan bolong ngopi utawi YouTuber Tulungagung wonten dalu punika ingkang sampun andharaken live streaming wonten ing dalu punika lan ugi kerjasamanipun dening Mina Jaya audio profesional lan ugi kanca-kanca pedagang sedaya ingkang rawuh matur benging panuwun sumangga kita aturaken manggahipun para putra putri restu budaya wonten ing dalu punika. Saderengipun sinambi ngrantos bintang tamu wonten dalu punika sumangga kita aturaken mares paguyuban restu budaya wonten Bapak Bibit dalu punika Wonorejo Pagelang Wajo. Sugeng aralai amat
madai jagat raya gumlaring kagungan seni turangga rinengga kesenian tradisional restu budaya Sun pambagya sagung pamirsa kang winulya kita warga agung jaranan restu budaya kang mijil saking desa Wonorejo Pagerwaja kang dipun pimpin dening Bapak Bibit estining kita pagelaran kita Amawela jaretya sanuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah berkayuwana jaya mulya jaranan restu budaya ho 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 sagung pamirsa kang winulya kita warga agung jaranan restu budaya kang mijil saking desa Wonorejo Pagerwaja kang dipun pimpin dening Bapak Bibit estining kita pagelaran kita amawela jaretyas anuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah berkayuwana jaya mulya jaranan restu budaya hey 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 yo sono pambagya sagung pamirsa kang winulya kita warga agung jaranan restu budaya kang mijil saking desa Wonorejo Pagerwaja kang dipun pimpin dening Bapak Slamet estining kita pagelaran kita amawela jaretyas anuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah berkayuwana jaya mulya jaranan restu budaya katuran wilujeng dalu